warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qala fil Qur'anil 'azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil qum illaila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qail. Alaikum biqiyamil layli fa innahu taqbus salihina wa qurbatun ilallah al-hadis aw kama qal wa ala alihi wa ashabihi ajma'in la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'd. Jumatan bangsan pun, poro adin, poro bapak biari, poro binesepuh, sesepuh, poro bapak, tamu undangan, ugi poro bapak, poro rencang-rencang jamia pengawasan ingkang kalo hormati, boten ketinggalan sohibul baik panjenengan pun, bapak biar haji sohbirin sekeluarga ingkang kalo muliakan. Santripun kalau matur wonten sepanjenengan sedaya monggo kita sareng-sareng aturaken puji syukur dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Salat salam kita aturaken dumateng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya rabbi shalli alaihi wa sallim. Menika suatu tindakan ingkang dipun ajeng-ajeng dening tiyang ingkang sampun meninggal dunia. Kanten niku sampun seringkali kalau aturaken hadisun kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughis. Boten-boten mayit ingkang meninggal wonten ing alam kubur kecuali kaya dene wong sing kerem jaluk tulung. Wong kerem jaluk tulung nyambone wong sing ora kerem, wong mati sing wis ora enek ambekane niku nggih jaluk kirim nanggone wong sing cilik. Niku pun jelas. Nek pancen piyambakipun kala wau nalika gesang amalipun menika kala wau kathah insyaallah wonten kuburane nggih dipun paringi ketentraman kenikmatan. Nah wong sing amale kurang otomatis piyambakipun menika ngajeng-ajeng dateng tiyang ingkang tasik gesang. Maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawake yang tadi rujak watan ini benihi. Mereka menunggu kiriman doa, kiriman baca Al-Quran, kiriman sedekah. Nyata ini kita kubur Masya Allah. Kok dulure anake gelem macak tahlil gelem sedekah sing temriko nggih ngraosaken nek kira-kira wae iki jare mati wis siap dhewe. Wis siap dhewe. Maka dari itu untung banget bagi wong sing wis mati duwe keluarga sing ngerti. Ngeten iki nek awake dhewe wong keluargane ora ngerti, ya wis bebas. Ono mati urusanmu dhewe. Sing urip ya karo urusane dhewe. Ora nek muga-muga
kanthi doa ingkang dipun panjatakan sedaya ingkang dipun laksanakaken dening Sang Ibu Ibet panjenenganipun Bapak Kyai Sopir Miko muga-muga sampai di sana di kubur sedaya khususipun Ibu Hajar Sulita pun dipun beri kenikmatan oleh Allah Subhanahu. Amin. Samanten apa nang basa ingkas. Saya sambung wis kubur sak monten mawon. Para bapak hadirin sedaya ingkang kula hormati. Sak menika saat awal dhewe sudah melihat kenyataan bahwa wonten ing akhir-akhir menika banyak bencana-bencana ingkang dipundamel dening Allah Subhanahu wa taala. Niki suatu peringatan bagi kita khususnya orang Islam, khususnya orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, biasa nih sing dikei musibah niku sing akeh desa, sing desa iku banyak kemaksiatan. Desa sing banyak kemaksiatan. Kadang-kadang sing maksiat akeh, sing ibadah yo akeh. Niki wis ora peduli nek maksiat sudah dilakukan begitu dasar, begitu merajalela, maka yang baik pun akan ditindas oleh Allah Subhanahu. Perantau saking menika kula ambilaken dari satu Al-Qur'an apa tenggulang atau kangge tangkal kula panjenengan sedaya sing supaya murkane Allah tidak akan temurun. Kita ambil dari kalimat Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhal muzammil, dinabi sing kemulan, e wong-wong sing padha turu-turu enak nek bengi kumil laila temulmu bukaen gua embanguno tangio. Itu Kanjeng Nabi dipun dawuhi kalian Gusti. Umil laila illa qalila tamiyo salato walaupun namung sak din. Kira-kira nang awake dhewe kontar iki wis tangi dhewe, Pak. Kira-kira enggak asar apa enggak asar? Leser. Nanti. Niku napa nek awake dhewe niki insyaallah desane akeh wong sing dalem takorup nang apa salat malam insyaallah desane diberi aman dening Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan adanya Al-Qur'an umil laila banguno pada waktu malam umil laila illa qalila nisfahu laisa jam siji laisa jam loro nisfahu awin kus dolene rek kowe kepengin terus awake dene iki awake dijembar jembar kon milih jam loro jek ngantuk wis jam 3 jam telu jenya untuk tunggu terkena jam tangi sholat rong nisrahu awin kus min hukolila awzid alaihi warot tiil Qur'an atar baca ini ada jam tengah papat tangi yuk salat kurang ya jam telu nek awal di jam telu gak keluar gue ngantuk nah itu sepepet noy jam setengah pak dan apa-apa subuh. Mulane nek isa awake dhewe niki wis dipepet samawon sekitar jam 3:15 salat niki rong rakaat tahajud salat hajat witir mangkin wiridan dhewe mumpun subuh iki. Awake dhewe jamaah subuh pahalanya luar biasa rezeki ini dibuka kalian Gusti Allah. Mulane kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab, "Alaikum biqiyamil laili." Berpegang teguhlah dengan salat malam. Karena salat malam itu
kelakuan dari orang-orang dahulu, wong-wong sing alim zaman biyen, nabi-nabi biyen, niku yo nglakokno salat malam. Kebiasaan dari orang-orang dahulu, awake dhewe yo seneng, yo seneng, yo awake dhewe bengi-bengi yo cahit-cahit yo berusaha. Insya Allah nak awal dewi ku bilang nak korup tenangan ku senajan nak musa ini rezeki ni jauh di paling lantar kat rugus di walaupun itu dikotosakan hadis fakur batun ilang lo sholat malam itu bisa menjadikan sahabatiyah mendekatkan diri kepada Allah. Nek wong biasa sholat akan melakukan kejelekan juga gigi hitung-hitung arep lakoni maksiat gigi hitung-hitung betul apa awal itu ini wis dipun kei sinar nur dari Allah diberi hidayah sehingga karena kebiasaan salat malam hatinya menjadi mudah-mudahan apa yang sudah saya katakan ini saged dados cambuk kula panjenengan sedaya muga-muga dewi isa nglakoni awake dipundhiyaga kalian Allah desane dijaga kalian Allah subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Amin kramanipun warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.